mak nyai, betul. Lho nak mak nyai lho nek gak uman, ngamuk apa enggak? Malah nek dientekno putu gak uman iki lho seneng. Nggih. Gak iso apa sih? Embu. Lah kula nek sembahyang ngeten, Allahu Akbar. Putu royokan kula pun mikir, gak uman. Allahu Akbar amblas. Assalamualaikum kula mudhun tak takoni arek wong putu lak kurang ajar kabeh sakmene-mene mosok duwe pikiran. Kula takoni, "Rek, iwake kok entek?" Jare ngene, "Saleh dhewe teko kari." Lho dipangan ngeten lho putu kaya ngene lho seneng. Heran nggih, Pak nggih. Awak gak uman malah gak ngamuk, ada apa? Itu yang disebut gak iso diurus, barokah gak iso diurus. Sumpah gak iso diurus. Lho barokah niku napa sih contone? Lho gak percaya sampean. Saiki tak gawakno contone barokah sampean. Cek gak ada apa niki lho barokah. Lho. Wong 20 sepak bola iso diatur iki. Nurut. Iki kecekel tangane polisi no. Ana rungkut, ana polisi lak panas ngarepe dulok. Tepak Joko awan iku ngene-ngene. Kula niki lak ustaz sing nakal. Kula niki umur kula 75 tahun, kepingin leren guyon gak iso. Dadak ana polisi tak suwiti. Polisine neleki. Sopo? Bareng ketok kula mara. Jare supir sing tak sewa niku jenenge niku arek melok kholik. Jare kholik ngene, "Bang, sampeyan niku telek perkara ae." Meneng olik wis gak ana polisi ngamukan, Dik. La ilaha illallah. Nek wis poso niku latihan sabar. Saiki kula takon jujur. Nggih, sampeyan niku bengi nek ditangani jam 2 kon gawe kopi ya napa? Tawur. Gayo dhewe. Tapi nek poso coba kemana marahnya Allah murah, wong wedok dicoplok, marahnya dikata sabar, innallaha ma'as sabirin. Pekerjaan sabar mulia di depan Allah. Poso sing wingi kula terus narang bapak-bapak nangis kula. Napa? Tolong Bapak, saya minta tolong kepada Bapak. Jangan kereng-kereng. Poso sing wingi nani kula nangis. Napa? Ana wong wedok nangani sing lanang sahur disiram ngegas diobong. Salah apa nih? Kula niki rabi pun 46 tahun. Bojo kula nek nangani kula, sarung kula gawe dolenan. Lah, sahur lah, sahur. Kene didigawe dolenan, kene tak tarik karo gitu. Langsung bojo bisi kula. Poso dobol. Nek poso ana wong tukaran apa sabar? Berarti poso niki latihan sabar. Tukaran geger iku sumbere perko. Pun kula saiki ngomong ngeten nanti mulai kula. Terus terang mawon pun jam 10. Kula pegel mulai esuk gak mulai nih. Iya. Nah, saiki kula mulai titik mawon ya. Loh. Terus ngeten sampean lak wong Islam. Jangan berkata beriman ujian. Ujiannya Nabi Musa ketemu nopo? Fir'aun. Nabi Ibrahim ketemu Namrud. Nabi Muhammad ketemu Abu Jahal. Pahlawan 45 ketemu Lonjo. Panjenengan kali kula ketemu beras munggah terus. Beras munggah terus. Lho lah, boleh beras mawon ya. Aduk ketemu beras memang ketemu Siapa sing tua-tua iki ana zaman Jepang. Wis ora enggak? Ya wis ngene iki ana ae diterima, wis aja meso-meso, Bu. Nggih, nggih. Kula niki terus terang Ustaz. Nek buka niku kula duwe gelas gede isine dawet 3000. Nek wis Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung tak cek tak umbi bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu tak tekek plak. Kula sembahyang. Allahu Akbar. Persis ngoten anak kula sing umur 12 nakal niku mulai bal-balan. Ketepek. Kula pun mikir, amblas. Lapo tak tekek gunung. Dadak mak nih metu teko pawon ditakoni anake, "Mak, wis apa, Mak?" "Wis umbin."
Wong sing duwe sembayang, aduh blah. Bojo ngene iki perlu tukar tambah sumpah. Allahu Akbar amblas. Sami Allah aja dientekno. Nglethek itu rasake bejat polai napa? Dawet. Monggo poso dilakoni sing emak nggih. Tidak usah ngersula. Ayo taat kepada Allah mesti diampuni. Man shoma Ramadan imanan wahtisaban ampunan Lailatul mudah-mudahan inilah sebagai terakhir pembicaraan saya. Kula takon, wong wedok iku nek esuk kompor dhisik apa salat? Salat sampean ro. Wong wedok iku nek nang jeding kompore diurupno, cerete diunggahno, wudu salat. Mari salat banyune kula mosok ngerti ya. Kula mulai teko masjid ngomong kula kereng, Pak. Kene ya bojone Ustaz. Subuh iku salat. Aja kompor tok. Mbok kaya ya dadak bojo jawabe kae. Kopi telat nyocot. La ilaha illallah. Mangkane ujung kalimat takwa niku napa? La'allakum ayo dikerjakno Bapak nggih. Tidak usah ngersula. Lakonono. Omah genteng saponono. Abot enteng. Wis ngono tok ae, Pun. Aku rasa iki nate mulai, Bu nggih. Pun nek wis Idul Fitri ya napa? Saling njaluk sepuh. Oh, Pak. Sing dijaluki sore lho saiki nyepuro nggih, Bu nggih. Berarti menungso niku harus saling nyepuh. Saya terus terang mawon. Urip niki lak boleh geger, lak boleh teko ngomong, Bu. Saya keliling Indonesia. Keliling. Sing enak ngomong ten pundi? Banten, Ciamis, Ciamkampe niku bagian gunung-gunung wonge putih-putih, adem. Sing paling enak pundi? Jogja. Enak. Nek Jogja iku seneng, Bu. Wonge halus. Cak, stasiun pinten, Cak? Tebe. Lah ya pira tebe? 5.000. Ya napa nek 3.000? Ngapunten, tebe. Lah kapan tukaran? Bareng kula nang Surabaya Jabatan Merah numpak becak Madura. Jare wong-wong Madura niku kereng mboten. Bahasae memang ngoten. Nek kenal Madura halus lho Madura niku, Pak. Wong kula kumpul kok. Cak, Pertamina pira, Cak? Jare wong becak Madura. 5.000, Bib. Apa 5.000? Iki kok kantore ketok. Jawa Madura niku tebak, masih langit ketok, Pak. Sinten pun orang langit 5.000. Kula numpak mawon teplek banter. Kula becak, Cak, aja banter-banter lak tiba. Oh, nek becak mboten tau tiba, Pak, nyosop. Loh, geger iki lak boleh salah pengerti. Makanya ada pintu saling memaaf. Loh, itu loh. Enak nggih, kula nang nggone Pertamina mari bayar lengoh mudhun langsung soto sing dodol Madura. Ampune enak soto disedep. Keliru iki. Monggo babat, Bah, babat. Jare kanca kula, Bah, iki iso bisa kolesterol. Ga oleh kolesterol, entek-entekane matek meneng wae kon. Pumpung cocot iso mbadok wis. Wah, dik babat kolesterol, anu kencing batu, kencing apa? Mbok kencing lumpang sak karepmu. Nah nuruti ngoten lek gak mangan-mangan, Bu. Asal aja terus-terusan walatus ribu lak ngoten, Bu. Wonge malah takon, "Babat, Pak, babat, jeroan." Wah, si kata. Bareng kula ditarik ndok. "Mbah, pakai telur." "Oh nggih, ndoke cilik." Lah kula takon, "Bah, telurnya kok kecil?" "Ini ukurannya kampung, Bib. Nek digedhekno silite dobol." Nasib. Makanya saya minta tolong, Indonesia itu bangsanya bermacam-macam, cuma bahasa Indonesia satu. Alhamdulillah. Ayo sing rukun nak ngoten Bu nggih. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Lu enak kan? Ono Madura, ono Sulawesi, ono Iran.
irian, seneng. Kula terus terang mawon Bu niki. Mulai nang Jogja. Nggih. Numpak dokar. Lho niki wong Jogja, Bu. Ketepek-ketepek sampeyan niru. Iso ngaji, pinter, apal. Malah kula takoni, kon kok gelem nyupir apal Quran? Lah memang rezeki sing ngatur Allah, Pak. Mau diiri gimana? Masih elek-elek ngeten Pak, kula saged nyekolno anak, Pak. Dadak jarane mogok kula bejo. Sebet sakno, Pak. Mosok ngewangi urip disebeti, Pak. Wonge mudhun jarane dibisiki. Saking sabare jaran dibisiki. Gak ono no donya wong Jogja. Mari ngoten munggah cuma ngene tok. Manter. Kok iso yo? Bareng leren sampeyan lho. Napa? Pakaiane dicoplok, dipekno banyu 5 liter, diombeni. Rupane mang muni ngene. Ojo mogok, ono penumpang. Leren tak ombeni. Lho ngono lho. Jaran iku dipikir ngombene. Iki ustad ket manggon ngombene. Durung dibuka pisan lah sing ate ngombe. Sapa sing ate ngombe wong gak dibuka blas iki. Lho ya sik suwe maneh. Lah jaran mosok iso buka iki, Pak. Ya Allah. Ya. Oh, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan krung, gak krung. Iki. Wis rono ngarep dhewe muni ngene. Rek jarane ngombe. Lah wong ustad wara jaran. Lan iki jaran lho tulung apa ayu tumpak ono ya. La ilaha kono menungso ambek binatang rukun. Saya minta tolong perhatikan. Besok puasa dia tidak perlu PDI, dia tidak perlu PKB, Pak Golkar, Pak NU, Pak Muhammadiyah, imsaknya bareng, bukane bah. Insyaallah riyo-riyone bah. Selesai, Bu nggih. Rukun penataran P4 seluruh dunia biaya sendiri. Gak ono sing geger. Sing gak geger yo biasa sing gak melok poso. Poso iku batal apa gak batal? Gak batal-batalan wis. Oh, kerenge. Lho nggih, engko riyo ya. Mudah-mudahan Idul Fitri sama, Pak nggih. Kula terus terang mawon, kula seneng ambek Gus Dur. Tahun siji ngoten nah. Posone riyayane Jumat sampai Sabtu. Gus Dur hebat. Ditakoni wong, Gus Dur, kok poso enten loro? Apa? Jumat sampai Sabtu. Jare Gus Dur ngene. Sing Jumat imame Muhammadiyah. Sing riyaya Sabtu imame NU. Waduh. Lah sing melok Minggu imame Samudra.